jengking. Oh iso. Iki lho alhamdulillah para rawuh teko ning kene saking senenge karo budaya. Seneng karo geblok. Nah, saking pindah mrene wis pokok wis matur nuwun tenan kok Pak. Karo warga. Geblok warga jetis wis jan tenan. Luar biasa. Luar biasa. Iki seneng karo budaya le. Gara-garane teko kene mergo seneng karo budaya. Lah iya ta? Heeh, iya. Kan budaya kabeh wong lanang wong wedok ya budaya kabeh. Seneng karo budaya. Ya ora. Kok ora? Wong-wong ki anane teko kene asline ora seneng karo budaya. Lah piye? Anane wong-wong ki teko kene mergo duwe sikil. Lah lo enek. Wong-wong ki duwe sikil terus iso mlaku akhire tindak rene. Oh, berarti nek iso mlaku kuwi berarti duwe sikil. Duwe sikil. Wah, tenan to ora lega. Ya tenan. Anane wong-wong teko kene mergo duwe sikil. Duwe sikil iso mlaku. Tindak rene. Tindak rene teko kene. Iya. Sing dilungguhi Pak Lurah niku kuwi apa? Kursi. Yo duwe sikil. Duwe. Lah kok ora mlaku? Iya ya. Iya ta. Anane kursi kuwi duwe sikil ora mlaku. Mergo kuwi ngono benda mati. Berarti nek duwe sikil ora mlaku benda mati kuwi ora iso mlaku. Tenang kok ora. Awakmu nek guri kono to ora? Nek guri apa nek kono? Mobil, truk, sepeda motor kuwi benda mati to benda hidup? Benda mati. Kok iso mlaku? Oh iya ya. Lah iya. Benda mati kok keluyuran. Lah kok keluyuran tekan dikri. Kuwi anane benda mati iso mlaku, kuwi mergake duwe mesin. Duwe mesin iso mlaku. Tenan to ora? Duwe mesin. Kuwi iso mlaku. Ada duwe mesin iso jalan-jalan. Iya. Nang omahku, sama iki nang omahku to. Iya. Apa jaeno katok to? Iya. Sing jahit duwe mesin, ana mesine kok ora mlaku. Oh, iya. Awake mesin tok kok ora mlaku. Iya. Anane mesin jahit kae ora iso mlaku. Mergake mesin jahit kae dipancal. Ora iso mlaku. Contone mesin dos. Kita ngedos. Ya tau. Ayo dipancal kae. Dhek teruk-teruk jongok nek dipancal mesti teruk-teruk ora ndi. Awakmu mulih. Ya. Omahku. Heeh. Bojoku tengok-tengok tak pancal. Lah kok saiki kok minggat. Walah. Kowe iki kok wong wedok kok mbok pancal. Kowe ora iso kaya ngono. Wong wedok kok iso dipancal kuwi gak pareng. Ya ora pareng ya. Ya aja nganti wong wedok kuwi dipancal. Wah luar biasa lah. Anane sampean kok ngomong kok ora oleh wong wedok dipancal. Mana awakmu kok aja suka aja anu ning wong wedok. Aja demang elek-elek wong wedok demang. Ngene lho Lek ya, tak ceritani. Iya. Iki perkara mancal. Perkara elek-elek, perkara karo wong wedok rondok serik kuwi ora masalah. Sing penting ora kekerasan. Iya. Lah iya. Mergake iki wong wedok iki ngono iki. Pokoknya luar biasa. Ora iso, luar biasa. Sing luar biasa iki wong lanang esuk nyambut gawe tekan sore. Lho, kita tenang. Sore mulai kayane iki dene wong wedok. Sing luar biasa iki wong lanang-lanang iki. Perkara oleh kaya. Kuwi berarti menang wong lanang karo wong wedok. Menang lanang tetep aku belane wong wedok. Lah wis pokok belane wong wedok. Lah sebabe apa? Contone ya awakmu. Ya. Nek kelambimu iki rusak kabeh. Apa sing mbah-mbahno? Sapa? Mbok kira wong wedok. Lah sapa? Mbok kira bojoku. Sapa? Laundry lho, Mas. Tenang. Laundry lho. Laundry gone wong wedok. Dagelan mampu. Laundry lho. Nah, nek laundry sak kene ya. Lah awakmu ya. Ya. Arep mangan. Ora nek sego. Sapa sing masakno? Apa? Kok kira bojoku leh masak? Sapa? Bojoku iki tak kon nang omah wae ora usah masak. Lah terus aku ki nek pengen mangan saiki nganggo cara piye? Iki lho, delivery order. Itu muni cek order kok.
delivery order lek mie ayam teko saiki jaman saiki Tapi ora kok semono. piye Awakmu nek duwe anak cilik, ya jajal nek ora ana wong wedok, sapa sampe rumah? Ya Bu nggih. Ah, sapa sampe nang le kowe iki rasa nyepelek aku lho piye? aku ki duwe anak cilik bojoku tak pengen ngomong lek Lah kok sok ngomong? tak pengen babi ngepet apa lek kuwi sing tukang ngomong lho Baby suster. baby sister Lah iya, kok iso sister. babi ngepet Tapi dia apa-apa tetep wong wedok. kok iso lho Menang wong wedok. ya ora iso Saiki ngene. wis tenang Pak sampean tak belani Pak Saiki ngene. kok iso menang wong wedok Sampean dagel wong loro iki macet apa? mancik panggung mancik panggung Tanggung macet apa? mancik bumi Mosok eneng Pak Mi. Mosok eneng Pak Mi. oh iya bumi Mulane aja ngendek karo wong wedok. Bumi. oh iya reneng Pak Wi tapi aku mancik bumi bener bumi ini lah sugih to lek Nah iya. apa-apa saka bumi ibaratnya minyak saka bumi banyu saka bumi Hasil bumi. saiki tak takoni kanggo ngetokno minyak kanggo ngetokno bumi Iya. ya Ya. kanggo banyu kuwi carane piye Dibor. lah sing duwe bor saiki wong lanang to wong wedok Yo. sing ngebor wong lanang le Dah ngono ya. wong wedok ora dibor wong lanang Anak gogo. Saiki ne ya. iya Jakarta. Jakarta Kuwi kena disebut apa Jakarta? ibu kota Ibu kota rungono kuping gong. iya ibu kota Masa neng bapak kota. Ora neng ibu iya ya Lah iya. loh tapi lek Piye? anane ibu kota kuwi iso maju perekonomian iso lancar kuwi kudu duwe jalan tol sing duwe tol iki saiki wong lanang to wong wedok Ya. ayo kowe sing duwe tol iki wong lanang to wong wedok wong Napa Bu? kalau bayi ngerti wong lanang Iya iya. dene bayi nek ora percaya iki lho dalemu muter numpak nggih heeh luar biasa Luar biasa.